hagawe rucite gale wah iki sing raruh ngono ki darake wah sing nyuwanten gagah gedhe dhuwur wah iki mergo sound sisteme kok yo sound sisteme saking pundi Chandra Dewi kakonipun Pak Lurah Jati Jaten Karanganyar alhamdulillah sing nyender Kang Mas Etek tek dadi kok angger rada suarane elek ngono tak tek ngono ke kok dadi apik dhewe apik dhewe kandhane yo sono anu ya Mas gandemarem donya akhirat dunya akhirat yo wis ngerti akhirat iki ngopo ora maksudnya saking gandeme iki lho teko akhirat ngono mulane panas tili-tili hak tekan kene ta ro apa kang nadya sisan Pak ganti kira kowe bakul sate kambing ngono ngawur ora mbok kipas iku bantal keringetmu kuwi lho Mas aku ki mesake aku iki kurang piye lho karo sampean aku kan gemati iyalah nek mbok kipas ngono aku melayu malah kabur kleru to upama mundut roh mi is alah gur watak wae iki lalalala witekno wayah udan wayah udan cah cilik kan keceh terus dadi watuk aja kakean keceh mulane iki tertentu tak turuti ibarat wong numpak perahu neng layar lamba-lamba ngawur lumampah tanpa urung neng madyane jolo niti temagonceng anggen jong neng pagulingan ketok sing buris ra sabar piye lha gur digongi karo teko gonge barang kok lek tak cepetke aku pangerten kok ki sriuning kaaturaken mangga katur Mas Aris S sriuning putrane nggih lah kok mantuk tok iki bukoke kowe kok ngah ngono ta dadi rondo iki Sri Yuning Mustika Tuban
Ya walah, piye Mas? Awan iki panas tenan. Iya ini panasnya ngentang-ngentang Mas. Panasnya kok ngentang-ngentang, panasnya ngentang-ngentang. Iya ini hawanya kemulup. Kemulup ki kaya Mongah-mongah kaya geni lho panas. gembrubuk ngono aku. Apa? Gembrubuk. Gembrubuk ki angin iki Mas. Ngono aku ngono kok. Oh, nggonamu ngono. Nggonmu ngendi to Mas? Omahmu ngendi? Turki. Turki. Aduh men. Turunan kirek. Lah, aja Aku kirek. kate bang mbok nyek tak nyek dhewe aku. Aja, lae aku kene tresno karo sampean ngene. Lah aja ngono lah. Tenan Mas, aku kurang piye lho karo sampean. Jare yangmu iki ya melu. Endi? Yangmu sing anyar. Sapa? Aku lah gulung kabel kuwi. Ngawur. Ae kan sing kru Candrete sing paling nom dhewe ya iki. Oh iki ya. Lek mukmin ki ya iki Lek kiai. mukmin. Wah. Jenenge we mukmin, aneng kok ora tau salat. Jenenge mukmin lho. Iki nek disotingno balik iki Mas. Lah kok iso? Celing. Oh, peperbakin kok ya. Perbakin ki apa? Persatuan Batu Kinclong. Masalahe wong kok diresek aku mau lungguh nang kono diundel-undel kabel lho. Masa? Ya ora apa-apa. Ya lanjut. Derkai anu Bu niki. Dari dicencang kados nika lho. Niku wau Turki wau nggih. Katresnani wirat maya senadyan mekasaliro brateng lino halabu
kepenake kaya ngene ya, Lah iya. Mas. Alah Nanti sing lae. nyandere turut sor pelem lho. Lah iya Sing ora. jenenge etek iki ya kuwi. Oh kuwi. Oh cah kuwi to. Iya. Walah. Adus-adus sik to, Lek, Lek. Aku etek kowe. Etek kowe. Lah iya rono rene. Lah iya to iki suarane sampean jane biasa. Biasa. Dadi jembenggur. Iya. Suaraku ya biasa ya dadi apik men to, Cah. Dadi ngebas-ngebas piye Aja ngono. garape karo dowaine. Ora. Yo. Dilem kok. Engko aku dowai kok pisan kok. Dadadadek. Sampean iki lho. Mangga lajeng. Tok rene ngono, Mas. Tekan kono sinyalmu ilang-ilang kok ya. Oh, ngono. Tek-tek. Nah, iki penak aneh. Terus Sampean ki cah cilik iki lho, kowe engko nek dicegat dalan piye coba? Dicegat ning perapatan piye? aku metu pertigaan kok. Ra cetha. Cah cilik ki aja wani karo cah gedhe. Nggih, Mbak. Mbak. Tenanan iki. Lah iya nggih, Mbak. Lah kowe kan gedhe lho. Nggih. Lah aku cilik celuk Mbak kok malah. Ngapunten nggih, Bu, nggih menika nakal. Nggih, Mbak. Nggih. Tutuke ya, Mas. Nggih, Mbak. Ditutuke nggih, Bu, nggih. Nggih dipun lajengaken nggih. Nggih, Mbak. Ngapa? Apa aku ya gur nggih Mbak ngono tok kok. Oh. Mbok Nggih. Ngapunten menika rada nakal, ndridis menika. nggih, Mbak. Nggih. Ra cetha. Katresnaning wirat moyo tinapitining rasrihune Ya, ya. Ayo. senadyan mekasan ira rapeleno alabo negara. Terima kasih, Ci.